Itu. Orang sedang, Pak. Nyok.
menatap layar biar nggak stroke lur. Mbak Christine. Salam buat Pak Kumar. Ya, mari kita sambut rombongan jamaah Maus Yasin, jamaah RT, jamaah ibu-ibu Yasinan, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Posyandu, Posyandu, ibu-ibu lansia, iya toh, ayo lansia. untuk yang apa itu? Ibu-ibu tukang masak gulai, saya ucapkan terima kasih. Dewa Udan guline enak, Bu. Iya enak, Bu. Tak kira daging bae anu. Oh. Tak kira sate bae jahe. Matur nuwun nggih, Bu. Bos, Dalam. iki mikir lho. Saya tenang. Iki arep omong-omongan karo Bu sapa niki? Dek curhat. Bu sapa? Alah Bu Siti Dik jenenge. Kowe ro bojone jenenge sapa? Marsih piye to kuwi? Iki bojone Siti, mesti sing lanang jenenge Soto. Gitu. Wong kene iki rapi-rapi, Dik. Lek delok riyok rapi-rapi. Ya trah ra tau enek tontonan. Wong kerep nonton kok. Lho sinanggap di Rong tahun bisa nanggap. apa besane? Oh iki lho, iki lho. Iki nang iki. Anu lagi comani mus dari. Yo ngono to. Gini lho. Tenang. Kicau mau nih, kicau mau nih. Kicau mani nah. Kicau mani wis garing urung le. Urung. Padahal urung garing. Lah kok wani kowe nanggap priya kok le.
Lah iya. Wong kudune garing sik. Garing sih nanggap Rio. Ini berarti memperingati hari manuk urung garing, guys. Heeh, manuk urung dadi, maune keluncup saiki diukir. Nah, aja neko-neko lho nek bagi sunat. Gak oleh di neko-neko. Contohnya nggih pipis gak oleh. Gak oleh. Kelangkai telek ora oleh. Iya le ora oleh langkai telek ora. Apa nek sing paling ekstrim le? Aja nglangkai alung ngadeg le. Nah, gak oleh. Lah pakmu biyen ngalahin nganggo wadeg anune kicamane nyantol ning bujuke le. Yo, iki awake dhewe kudu ndongakne sik Dik. Lah kek sore iki. Lah wong iki mau ngomonge ngono pesene dongakno. Anake muga-muga kicamane ndang garing ndang mari ndang gedhi saka luar negeri bapake ndelok YouTube. Lah YouTube. Siaran langsung. Pakne luar negeri. Iya, Pak Lene luar negeri ya. Amerika mbok menawa awake dhewe bar ngucapne Mas Kling diwehi. Nah, Donga. Gitu. Gimana, Pak? Bu, nanti kalau nyawer bisa tunai, kalau mau kiris tempatnya di Iya. sini. Kiris ini dan Kiris di sini, ya. transfer ya. Wes. Akhirnya ceklik. Ceklik ya. Jan ramu Mas yo penontonnya tuan rumah tok. Kaya wong tangga priok pribadi. Lah yo aku yo ngene iki piye bingung aku. Tanggapan pribadi tok lho. Heeh. Ning yo ora apa-apa. Si penting iki hajate ya to. Iya. Nyenengne bapak-bapak isi lungguh kuwi ya. Karo masyarakat. Masyarakat Sing sesudah. amal jariah kanggo masyarakat. Amin. Pamoko rasa syukur ning Gusti Allah. Iya. Kanthi krentek ati. Iya. Wis keluar wis Iya, disunatne betul. tanggapne reo. Oke. Nyenengne para sedulur, nekake para sedulur reo, andum rezeki. Anda berjuang itu masuk sedekah. Ah, niki dilanjut apa mboten, Bu? Lanjut. Oke. Pokoknya semangat penontonnya Kawan. main ya semangat. Kok ini kelabirin kok gini. Ayo. Nyapa sing iso cagak. Gini oh. Gini oh. Weh ali-aliane anyar kita ya. Rambut gahne tak copet. Yo.